Urip ora ndek tujuan blas. Dadi dokter ya sepi. Wingi rame ding ya alhamdulillah wingi ana ramene. Ket berbodo iki lho ketok kaya ora ana wong suntik-suntik tapi apa do waras kabeh wis dicekel dhuwit ya ya. Apa keliling ae ya? Sapa reti ana bocah-bocah gelem do sunat. Ana wong tuwa-tuwa wetenge lara, sirah ngelu ya lumayan kena tak nggo tambah-tambah. Cocok ah keliling ae karo silaturahmi nang nggone tangga-tangga. Keliling. Servis. Cleaning service wis mlaku 2 tahun luwih kok. Kok ora viral-viral aku dadi dokter. Jan ngenes. Wong tapi marani wong tuwek siji karepe bentuk kaya kok sithik-sithik kok malah ape diutang. Kasih dah. Cleaning service. Alhamdulillah mbah-mbah tuwa, raketang tuwa ditekoki sapa ngerti duwe lara encok, pegelinu dan lain-lain. Mbah, kowe priksa ora? Priksa ora? Alah, iya lah iki lara kabeh iki dipriksa jae, Mas. Ndek dhuwit ora kowe priksa? Sak kosong kantongé bolong iki piye le awakku ning lara kabeh. Aduh. Iki piye le? Larane apa, Mbah? Jenengan, Mbah? Dengkul pegelinu cumpleng le. Pikir senut-senut le. Pegel lara kabeh iki piye tambane apa to, Mas? Mas. Tambane iki siji, Mbah, dolo sapi ae ning ngono kuwi akeh pol kok. Wis karo arep Mas. Waduh ya kuwi wis ora iso ngatasi ning ngono kuwi. Jaluk priksa kok malah mbae kok nadol sapi. Piye to, Mas? Sampean iku to, Mas, dokter. Wong ngapa priksa rencok pegelinu dan lain-lain kok malah arane duwite. Wae solusi kok nadol sapi ae. Pripun kabare, Pak? Oh, sae Mas, sae. Oh. Niki wau kula nembe bakdo niki wau lho ngombe susu jahe. Oh, mboten kopi ya? Mboten kula mboten nate ngombe ngoten niki. Aja kopi, Pak, bahaya. Nang moto iku bahaya kopi. Nggih, mun sing sae nggih nang cangkem kok. Tak lenggarin ya? Oh, nggih, monggo Mas, monggo. Di sekecake nggih. Oh, iya ta, Mas. Lho, jenengan ajeng ngunjuk napa? Es, teh, susu? Susu ngono. Susu? Lho. Pesenke nggih? Napa mungkin mawon? Mangke mawon iki mangke mawon. kula nemoni jenengan iki arep promo. Promo napa niki mungkin? Kula niki kan dokter. Dokter napa niki? Pas niki Pak kula kan nembe watu-watu niki kula. Cek gula darah. Cek dompet kentekan duit iso. Wah, nek dompet niki nembe tipis niki dompete kula pas. Alat nggih lengkap. Oh, nggih. Iki monggo kula dicek-cek Mas. Dicek nggih. Nggih, dicek napa nek kula sing kurang sehat iki jane iki apa aku ngene lho. Oh, tak cek sik, Pak. Iya, dicek. Lah, ketok nek medeni ngono lho, aku iki suwe ora tau di. Lho, kula niki dokter terkenal. Dokter terkenal lah. Napa ngapusi kula lho niki awake kula iki bener yang lho. Kula cek priye nah? Oh, Wonten gendala-gendala. Nggih, monggo. Pundi dodone? Lho, dodone kula aja diketokne apa ditutuli? Tutup mawon. Wonge ora beres, wonge ora beres.
Dikasih kesetrum memang lagi niku. Panas iki. Parah, Pak. Lagi nek parang iki terus pripun jajal lah. Ngobong ketok atine jenengan iki. Medeni ngono lho, Pak. Lah saka swara deteksi niki wau wis menunjukkan kok. Lah Wonge ora beres, wonge ora beres ngono iki. Nek nyampe enjing niku tak sikarno ora pripun ya, Pak. Yo aja, Pak. Lah yo. Iki piye carane tetep tak sehatno dina iki. Nggih, tak cek darahe. Ya yo nggih obate napa mungkin lho ya. Heeh. Kudune obat bareng dengan ngono lho, obate. Lho kok ngono lho, Pak. Lho wis wah, wis. Ngene iki dhuwur anuku iki, Pak lah. Ora beres, Mas. Lah iya niku, Pak. Ora gelem menunjukkan sing pas kok munggul-munggul tok. Lah iya iku. Iki medeni apa ora, Pak? Ya, Lho, Pak dokter iku siji iki solusine. lho pripun? Dompete kudu kandel. Waduh iki lagi tipis niki dereng. Ya bener prediksiku berarti. Lah, wong kula niki dereng perantau malih niki, Pak. Yuk, susu yuk. Sing kula niki sing mriyang, sing panas awak kok malah jenengan sing panas di alam malah ngombene malah susu ae. Unjuk riyen ya, Oh Pak. nggih Mas, disekecake. Niki wau to, Pak. Wah, penyakit jenengan panas dadine sing ngombe es malah kuat. Lah nggih niku. Lah kula niki malah nganu rasane iki pripun ngoten. Ya, Seger tenan jebul. nah, niki pripun niki kula nek malah gurukane niku kula serak pripun niku malah koyo rasane koyo kepengin ngoten lho kula niki. Dipeseno langsung es. Angsal? Asal langsung pesen mawon mboten napa-napa. Mboten napa-napa saestu lho. Lho. Tapi bayar ambak. Oh ayo ngono lho niki pun atone niku lho mboten gadah kok malah niki mau kula cek ari sajenge gratis. Gratis nek ngecek Pak. Lah nggih nek ngecek gratis no masa Jujune urung tak suntik, Pak. Tak suntik lah malah tambah biaya. Waduh ngene malah Mas kula nek sedanten gratisan niku mau Pak simpenis ya, dokter, Pak. Pak dokter. Dadi sawang-sawangan tangga ra Lah penak. nggih ha wong Kula malah kula terkenal dokter terkenal. Lah iki ngomong-ngomong jenengan kok teng griya, Pak? Oh nggih Mas, niki di lebaran niki kula kan wangsul kersane. Oh. Kepanggih kalih tiyang sepuh kula ngoten lho. Ampun dangu kula kerja. Ndak. Terus Mboten nemoni anak jenengan. oh nek nemoni niku larene kula sing pun mriku. Kula ajeng mriku niku kula pergi ngoten. Pakai karo sinten niku? Kalimantan. Oh, udah mantan. Oh, nggih. Astagfirullah. Sepurane lho, Pak ya. Oh, nggih, nggih. Keceplosan Oh, nggih. cocot niki. Kula mboten sae niku kalau nek kepanggih kali tonggo-tonggo mriku ngoten lho. Tunggu-tunggu sing mriko. Nggih, niku kula darani medak-medak napa pripun. Kowe sing sabar kudune, Pak. Oh, nggih, nek menawi Sesuk ngene wae, Pak. pripun? Tak dongak-dongakno ngene wae iki perkara panas iki berarti ya perkara niku. Menawi niki kan Wis tak dongakno wae bismillahirrahmanirrahim muga-muga jodoh sing luwih setia. amin. Lah ngono. Sapa ngerti ning jero kamera-kamera iki kono rondo-rondo wayu. Waduh muga-muga nggih dongakno nggih. Wis dongane saka Lah SPTV nggih. iku. Ngeten lho. Pados-padoske nek menawi enten. Oh, ngoten? Nggih sepurun kalih kula. Lur, golek bojo, Lur. Lah, Wes, Pak. nggih ampun. Oh, nek menawi enten sing cocok lho ya. Oh, nek enten sing cocok kan ngomong nggih ya Mbak nggih. Oh iya, wis. Oh.